Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkan asmane kula Apriliatin Walira, kula dugi kelas 11 BTKJ. Teng mriki kula badhe maosaken geguritan kang judul Pahlawanku. Pahlawanku, utahe guru-gurumu nyirang ibu pertiwi. Nadyan sang ibu kudu muwun sedih. Karajang-rajang manahe kang rujit-rujit rasa pangrasane. Pahlawanku, mugi Gusti paring nugraha. Semono gedene buktimu, jiwa raga bondo dunya tanpa sisa. Amung siji pangarepmu, mardeka. Puniku dugi kula, kurang lebihne kula nyuwun pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.